Lo gede tos lancar. Bersama-sama Tebakong. Tali kotang pedot mergo nyongko barang abot. Terspesial buat Ibu Pak Dewanto. Bol, pancing bol. Biyen wis tak tukoke. Apa Mas? Wujud tali sak kotange. Saiki lah kok ilang sak slirane. Lunga menyang endi tanpa pamit ra ngabari. Apa kowe lali karo aku iki. Najan regane 6.000 kuwi wujud katresnanku. Jare kowe melu aku lah kok mlayu. Apa kurang larang pungkasane kowe ilang ning nggon ku goleki tali kotang.
Pak